Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min indik rahmatan tuni bi rahmatika amma siwak amma ba'd. Pada video kali ini kami akan melanjutkan ngaji kitab Syarah Aqidatul Awam, yakni kitab Jala'ul Afham Syarih Aqidatul Awam karangan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kitab ini mensyarahi kitab Aqidatul Awam karangan Sayyid Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki. Kitab yang menjelaskan tentang ilmu tauhid atau ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Harun ibnu Imran ibnu Qahid ibnu Lawi ibnu Yaqub. Ai hada utawi iki iku Harun ibnu Imran ibnu Qahidun ibnu Lawiyun ibnu Yaqub. Pada kesempatan kali ini masih sama tentang pembahasan sebelumnya, yakni nama Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebutkan di dalam Al-Quran, yang totalnya ada 25. Sebagai orang mukallaf, kita wajib mengetahui nama-nama Rasul-Rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran. Alhamdulillah kita sudah membahas sampai ke Nabi yang nomor 14, yakni Harun. Siapa itu Harun? Aihada utawi iki iku Harunu iku Harun Ibnu Imran kang dadi putrane Imran, Ibnu Qahidun kang dadi putrane Qahid, Ibnu Lawiyun kang dadi putrane Lawi, Ibnu Yaqub kang dadi putrane Yaqub. Nabi Harun adalah putra dari Imran, Imran putra dari Qahid, Qahid putra dari Lawi, Lawi putra dari Yaqub. Jadi silsilah atau nasab dari Nabi Harun itu sampai ke Nabi Yaqub alaihissalam. Selanjutnya adalah Musa kalimullah. Aihada utawi rasul kang disebutna ing dalam Al-Qur'an iku Musa kalimullah kang gunemi sapa Musa ing Allah. Selanjutnya adalah Nabi Musa yang mempunyai julukan kalimullah, yakni orang yang berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Akhu Haruna as-Syaqiq kang dadi dulure Nabi Harun, asyakiki kang dulur sekandung. Arsalan dadekake rusulhu ing Musa sapa Allah lil hidayati Fir'auna krana amrih nuduhna raja Fir'aun wa qaumihi lan qaum Fir'aun. Nabi Musa merupakan saudara dari Nabi Harun, saudara sekandung dari Nabi Harun. Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Musa alaihissalam untuk memberikan hidayah, memberikan ajaan untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala kepada Fir'aun serta kaum-kaumnya. Selanjutnya adalah Al-Yasa ibnu Akhtubu ibnu Al-Ajuzu. Aihada utawi rasul kang ditutur ing dalam Al-Qur'an iku Al-Yasa iku Nabi Yasa ibnu Akhtubu kang dadi putrane Akhtub, Akhtub kang dadi putrane Ibnu Al-Ajuz. Ya ibani Israila iku setengah saking pira-pira nabi Bani Israil. Selanjutnya adalah Nabi Yasa. Nabi Yasa putra dari Akhtub, Akhtub putra dari Ajuz. Mereka merupakan nabi-nabi yang ada pada Bani Israil. Selanjutnya nama rasul-rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran ialah Dzulkifli ibnu Ayub. Dzulkifli utawi Dzulkifli ibnu Ayub kang dadi putrane Nabi Ayub. Wasmuhu iku utawi jenenge Dzulkifli fil asli ing dalam asale iku Bishrun iku Bishr. Asal dadekake hu ing Dzulkifli sapa Allah nabiyan ing nabi. Bada abi ing dalam sause abahe Dzulkifli wasamalan ngarani sinten Allahu ing ikilah Dzulkifli diarani Dzulkifli ing aran Dzulkifli. Nabi yang disebutkan di dalam Al-Quran salah satunya adalah Dzulkifli. Dzulkifli itu putra dari Nabi Ayub. Nama asli dari Dzulkifli ialah Bishrun.
Allah Subhanahu wa taala mengangkat Zulkifli sebagai nabi setelah ayahandanya, yakni Nabi Ayub. Allah Subhanahu wa taala menamai Zulkifli dengan istilah Dzulkifli. Itu nama lain dari Zulkifli. Nama aslinya adalah Bishrun. Selanjutnya adalah Dawud. Aihada utawi iki iku Dawud iku Nabi Dawud. Wa yatasilu lan sambung nasabu apa nasabe Dawud bi Yahuda kelawan Yahuda ibnu Yakub kang dadi putrane Yakub, ibnu Ishak kang dadi putrane Ishak, ibnu Ibrahim kang dadi putrane Nabi Ibrahim. Jalan dadekake hu ing Dawud sapa Allah malikan ing raja ala Bani Israil ing atase Bani Israil. Selanjutnya adalah Nabi Dawud. Nabi Dawud merupakan nabi yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Nasab dari Nabi Dawud sambung sampai ke Yahuda. Yahuda putra dari Yakub, Yakub putra dari Ishak, Ishak putra dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi nasab silsilah keturunan dari Nabi Dawud sampai ke Nabi Ibrahim. Ja'allahu malikan ala Bani Israil. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Dawud sebagai raja di golongan Bani Israil. Selanjutnya adalah Sulaimanu ibnu Dawud. Aihada utawi iki iku Sulaiman ibnu Dawud. Iku Sulaiman ibnu Dawud kang dadi putrane Dawud. Selanjutnya adalah nama rasul yang disebutkan di dalam Al-Qur'an ialah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman adalah putra dari Nabi Dawud. Ja'ala dadekake hu ing Sulaiman sapa Allah malikan ing raja ala Bani Israila ing atase Bani Israil ba'da abihi ing dalam sakwise abai Nabi Sulaiman Dawud rupane Nabi Dawud. Allah Subhanahu wa taala menjadikan raja Nabi Sulaiman di penduduk Bani Israil setelah ayahandanya yakni Nabi Dawud. Nabi selanjutnya ialah Ilyas. Wayatasilulan sambung nasabu apa nasabe Nabi Ilyas biharuna kelawan Harun ibnu Imron kang dadi putrane Imron, akhi Musa kang dadi dulure Musa. Arsalan dadake rusul hu ing Ilyas sapa Allah ila qaumihi marang qaumi Ilyas min Bani Israil kang tetep setengah saking golongane Bani Israil. Silsilah nasab dari Nabi Ilyas itu sambung sampai dengan Nabi Harun. Nabi Harun bin Imron, yang mana Imron ini merupakan saudara dari Nabi Musa alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala menjadikan rasul kepada Nabi Ilyas ke kaumnya yang merupakan golongan dari Bani Israil. Selanjutnya adalah Yunus bin Matta. Aihada utawi rasul kang disebutna ing dalam Al-Qur'an iku Yunus ibnu Matta kang dadi putrane Matta. Ba'asa ngutus hu ing Yunus sapa Allah ila qaumi marang qaumi Yunus. Fi Ninawa ing dalam desa Ninawa. Utawi Ninawa iku qaryatun iku desa mingkura al-Musola. Kang tetep setengah saking desa-desane Musola. Selanjutnya adalah Nabi Yunus. Nabi Yunus merupakan putra dari Matta. Allah Subhanahu wa taala menjadikan rasul Nabi Yunus ke kaumnya yang berada di daerah Ninawa. Ninawa itu suatu desa yang merupakan salah satu desa yang berada di Musola, berada di Irak. Wa utawi Yunus iku aladi iku nabi naja kang nyelametno ing aladi sapa Allah minal ghammi saking kesusahan aladi kang kana kang ono sapa Nabi Yunus fi iku tetep ing dalam gham. Wa yuqalu lan den ngendikakno lau kedue Yunus apa dununi ai sahibul khuti. Tegese wong sing anduweni paus, iwak paus. Nabi Yunus ialah sesosok nabi yang Allah Subhanahu wa taala selamatkan tatkala Nabi Yunus sedang dilanda kesusahan di kala itu. Nama lain dari Nabi Yunus ialah Dununi, yang artinya sahibul khut, yakni orang yang mempunyai ikan paus. Itu adalah Nabi Yunus. Selanjutnya adalah Zakaria.
Ai hadza utawi iki nabi sing disebutno ing dalam Al-Qur'an iku Zakaria. Wa utawi Zakaria iku min dzurriyyati Sulaiman, iku setengah saking keturunane Nabi Sulaiman. Wa kana lan ana sapa Zakaria iku al-habra, iku ulama-ulama al-kabira kang gedhe fi Bani Israila kang tetep ing dalem Bani Israil. Wa utawi Nabi Zakaria alladzi iku Nabi Zakaria yuqribu kang marekno sapa alladzi al-qurbana ing tempat duduk kerajaan fi Baitul Maqdis ing dalam Baitul Maqdis. Wayat selulan macakno sapa Zakaria alaihim ing atase Bani Israil atau Taurat ing Taurat. Wa matalan mati sinten Nabi Zakaria syahidan hale syahid. Nabi Zakaria merupakan dzurriyyah dari Nabi Sulaiman, merupakan keturunan dari Nabi Sulaiman. Nabi Zakaria itu merupakan salah satu ulama besar di kala itu yang berada di Bani Israil. Nabi Zakaria itu wa alladzi yuqribul qurbana fi Baitul Maqdis wa yatlu alaihim at-Taurata wa mata syahidan. Nabi Zakaria ialah sesosok nabi yang mendekatkan kerajaannya di daerah dekat Baitul Maqdis. Nabi Zakaria membacakan rakyat-rakyatnya kitab Taurat wa mata syahidan, dan mati dalam keadaan mati syahid. Itu adalah Nabi Zakaria. Selanjutnya adalah Yahya ibnu Zakaria. Ini yang nomor 23 ya. Ai hada utawi iki rasul kang disebutna ing dalam Al-Qur'an iku Yahya iku Nabi Yahya ibnu Zakaria kang dadi putrane Zakaria. Wakilalan den ngendikano apa innahu wulida qoblal masih bisalah sisinin wa mata syahidan. Wakilalan den ngendikano apa innahu sak temene Yahya wulida iku dilahirno sinten Yahya qoblal masih ing dalem sadurunge Isa al-Masih. Bisalah sisinina kelawan kacek telu pira-pira taun. Wa matalan mati sinten Yahya Nabi Yahya syahidan halih mati syahid. Nabi Yahya itu merupakan putra dari Nabi Zakaria. Ada pendapat yang mengatakan bahwasanya Nabi Yahya itu dilahirkan sebelum dilahirkannya Nabi Isa. Ya, Nabi Isa dengan jarak 3 tahun. Nabi Yahya mati dalam keadaan mati syahid. Isa ibnu Maryam wallahu a'lam bishawab. Besok kita akan membahas Nabi Isa putra dari Siti Maryam. Itulah nama-nama Rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran yang diutarakan oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam kitab Jala'ul Afham Bisyarhi Aqidatil Awam. Sekian dari kami. Walafu minkum idina syiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.